bocah ira cetho iki. Ah cetho apa? Mosok metuku diwa barengi keluke po aku demit lho piye. Yo ya. Ora kok iki pengatmu iki ngopo to jane? Kok isin iso takoki lho. Lah iki ki jam piro to, Kang? Iki lah jam 09.00 lho kok e. Lah awake dhewe iki kan jam piro? 08.00. Ono ngomongi cinta. Lah cintai kok patokanmu karo jam ngopo piye? Ya ora ngono ning lak ya ora nyepelekke kaya ngono kuwi to, Kang. Ya saiki jenenge wong telat sak jam iki lumrah to wong Indonesia. Telat wis 10 menit, 5 menit kuwi jek dimaafkan. Lek telat sak jam iki lekmu adus ya apa? Ora kok adus, aku iku dudu pramui gawean. Gawean apa? Kowe iki lho dadi bojo kowe ngrasani ku kaya beh, piye to kowe iki? Lah aku ora ngrasani, aku langsung kanjo kok. Kowe itu kok kira ora krungu aku. Ning ngono kuwi mau. Krungu aku. Lah awakmu kowe urung dadi bojone tepat sak jam dadi bojone kaya apa? Ora mulih no aku. Lah. Dadi timbangane mbok rasani. Ngono to, Kang. Ora ning ngene lho, kowe iki aja pengat krungu. Adik iki lagi pacangan. Kudune sing mesra opo piye? Nggih, Pak, nggih. Bu. Nggih. Ora ketok. Ya ini. Mune ngantri rawuh. Ini rotor ini, sing mesra lur. Pripun, kula nek ngeteni pun patut dereng. Pun patut. Patut napa? Iki kancane dhewe sama itu. Iki ora ngono kuwi to, Kang. Sokne mbok yo dimenengke, ngerti jam 8 kencan setengah 8 wis siap lho karek budal. Ane gambar tek-tek-tek-tek ngono kan lak yo penak. Dadi wong wedok sing atine segoro ngono. Piye? Yo mudah memaafkan. Dan yang gue telat lah ya lumrah toh, yang penting aku ra neko-neko. Lahir anak ini maaf ya Pak, itu tuh kayak kesalahan meneh. Lahir batin Trisna ini gue karo kowe. Ora ono wong itu. Aku kenet ora ono. Lahir batin Trisna ku gue karo kowe. Lahir batin merupa wanita sing ayu. Ayune ngumpuli kowe. Piye? Yang lirik sampean. Tetap ngawang, kebungi wong ngawang kan lumrah. Lah mungkin saya ngerti kowe ngawang tok nek ati kowe semak sir-sir. Loro, atimu loro. Ya loro. Lah lha kan gampang loro wong. Sampeyan iki. Sampeyan aku ya tetep nemoni awakmu kok. Mergo tresnaku karo kowe ra cocok lantas. Sinar-sinar langit kan kudu. Yen tok tresnaku marang sedang ora mulya mung kowe. Aku lagi ngomong nunggu. Hah? Semua nunggu sama anak-anak. Orang ini Trisna aku harus ngomong. Layar terus yang batin. Tak bukti ini yang papan ini aku ini Trisna tenang aku. Iya, aku. Boleh sopong. Ini. Boleh ibat atau lewat. Ya, ya. Ini suwirang ini. Iya, dangdutan bae. Yo, jenenge rezeki tentang parang. Si nawang ca tanggo kok ora mandek iki mulane gandel ngene lho Pak. Nek kaya kowe iki kan mulutok to. Sing aku yo pandel.
Lah iya, terus neh, ngomongi orang tua aku neh. Apa? Aku lihat bojo alisnya isi kandelin. Nggak apa bu, aku kan ngono dong. Iya. Wih, tandanya sih, tandan. Nang, gue alis mu kandel, tangan lu aneh. Pinter masak. Terus ngomong pedang. Neng aku dibeling orang tua aku. Iya. Nek gue lihat bojo, dosing sikilnya aneh bu neh. Itu banci. Anggur aku itu nyawang ini pada berapa noe? Pada berapa noe? Pada nyawang hidung ya? Baik dong, kenapa sebetulnya kalau hidungmu? Uang ayu lampimu apa? Matiya kulina usung-usung waktu tau. Aku males banget ya. Orang kaya apa kulina usung-usung waktu? Ya iya tau. Tanganku ngapal ngapal ya. Kok orang enek? Mau ngecok tangannya gue diniram. Angger tresna kumbok thank you.
apa mu tak? Tenang aku tenanan apa rata? Lahir terus ing badan terus aku mbok karo kowe. Lah aku kok mbok nyekliko jalan rono mbok oncalke rata, mbok oncalke rono karo iki apa? Kuwi lagi nodi marang kowe ya. Piye? Seneng tenan ora nek kira-kira kentongmu gedhe ki aku jek mbok kowe ora. Iman ketak-ketak ora aku nek karo wong lha karo anake Mas
silent, cangkeme silent. Manu udah mabuk. Iki nek mung akhire sing rene aku sing. Ndak saiki didono wong tuamu sing ndi? Bapak siap, Mang. Lahir batin aku siap. Bakal tak dodoki bapakmu. Wis, saiki mati korono. Lah. Lah piye? Lah yo iki wong tuaku. Lah yo iki wong tuaku. Iki bapakku, papa. Iki. Kok kok lagi to. Kowe iki dadi nom-noman trungangan. Wis aja bapakmu to. Lah piye? Yo dikeki nek iki yo. Kok ditonton wis bundere mbok ditonton. Ora iki lunge wis ganti nek yen meh padha. Aja kaya ngono to. Mboten niki saiki jeneng. Bapak iki lho. Iya. Ah bocah sampean iki bocah-bocah tak idak telaku. Niki sampeyan sak estu ra gojekan. Ra iki apa guyon? Yo ilang ngomong kat mau to. Lah aku wis ngelekne lho. Lah ngono mau tak nek-nekke kowe yo meneng ae. Tak elekke to, tak elekke karo wong tuwa aja koyo. Mas ora lu. Mangkane. Boten niki kula nyuwun ngapunten, kok mbak ngapunten piye? Kok me gojekan, Pak. Gojek kok ngongkon kan goleke es teh, teh. Apa rumah tamu? Ini warung apa piye? Mboten wonten. Niku kowe ping nyoba ngoten. Nyoba apa? Ya yen dengan niku piyane sae napa mboten. Nyatane nggih sae wis bagus gagah. Ya ampun. Ya estu ngono. Anu Pak, niki malah piye? Sisan gawe nggih. Sisan gawe piye? Karep murine iki ngopo? Lha niku seneng kali putrani sampean. Lah neng kowe seneng karo iki pagaweanmu ya apa? Loh. Kula. Heeh. Nganggur. Nganggure dindang-dindang. Lha kowe yo gelem. Ampun kleru, Pak. Kula nganggure keter. Nganggur kowe keter kula. Lho, ngene iki lho, sing wong nom-noman yo ngene iki aku ora pati setuju. Lha piye to? Aku goleke iki sing kere. Ora kere. Heeh. Kula bae kere to nek nggur kaya ngono. Kowe jatenge ngesan lho. Saestu, Pak. Iki tekono sik. Mikir aku mikir lho. Romasane aku mbok gandeng apa aku gembuat sapa piye? Ya ora ngono sampean. Kowe tenenge nang terus kok. Boten. Iki kula saestu. Wis nang kali putrane sampean. Yo. Oleh apa jenenge? Kowe iso tak tampa. Nek kowe duwe cekel gawe. Duwe gawe ya. Iya. Ya. Terus karo permintaanku siji tok. Opo? Dalam satu malam. Opo Pak? Lo candi. Iki lakone opo? Angli Darmo karo Damar pulang. Kamu. Ora gatuk. Ora gatuk. Oh. Lha sing penting ngene. Kowe cekel gawe nang rene no. Iki lo nyalahke. Anu itu gua properti, gua properti. Pokoke nang kene. Ah, kan kaya bros. Kok gede terang. Wih, pun. Hah? Pun. Lah yo konen iso nyukupi butuh anakku, lha tak monggo. Kulo jane kere gore tok etok, Pak. Nek ngomongke siap, kulo niku pun siap. Siap tadi? Bojone putrane sampean. Lah iya, tegese iki kan cekel gawemu ya apa? Iso mung apa? Wong bojone iki aku diundang kok gawe pas penting tanggung jawab ngopeni. Yang penting saged ngopeni lah. Nek kula niku turah kula nek mung ngopeni. Ngopeni lah jawabe. Lho tangke, siap banget lho. Siap piye? Siap ngopeni tanggung jawab lahir terusin batin. Lah pake gawemu ya apa? Kula nganggur. Kula lak kon ngomong iki nek kula nganggur. Aku ora setuju. Lah kowe omonganmu bolak-balik, bolak-balik. Rumahsane aku mbak anggap wong lanang apa? Ya iya, malah. Sampeyan iki. Ngene iki lho, wong tuwa sing disepelek iki. Ora nek tegas-tegas
rada gagah ngoten lho, Pak. Apine bentuke ngene. Coba begagah. Ngene. Begagane. Ngene. Tangane dipondo. Ngene. Mlaku. Enak-enak. Wong tuwa kok manut ya ngene ya. Nggih, kula bukti kan kula saged ngopeni putrane sampean. Heeh. Terus sampean di penjaluk apa? Aku njaluk kuwi anteng-antengan. Kapuk. Kapuk mau nyembeli kuping kok ngopo? Aja ketok-ketok yo, Pak. Kok malah aku dadi perawan tuwa. Alah tenang, wong nek sing jenenge tresno, pingin dinggone iki wis diambus. Diambus kok kaya batang. Anakmu batang. Bisa diambus ya, tapi pun. Ya kan aku ndak mau di tengah gawe. Tengah gawe. Lho tanggung jawab. Tanggung jawab. Ndebrak ning dengkule wong tuwa. Siap. Piye ndebrakmu iki piye? Cara mendebrak penak banget. Nggih, iya. Kula buktekne nek kula saged ngopeni putrane sampean. Ya. Dadi wong tuwa sapa jenenge? Dayu. Wong aku iki kan wong tuwa lanang lho. No? Wong tuwa lanang kon mati. Oh, berarti anek wong tuwa wedok. Wedok. Jenenge Dayu. Lamena lho jenenge apa? Dayu. Ya. Ora suwen-suwen. Barang kowe iki ya durung nek enek pingin ngono kae. Kan durung resmi. Ngono lho. Kowe tak iyani ning durung bener. Tak iyani. Pripun to? Samat. Dadi ngene. Dadi oleh nek oleh. Oleh. Nek durung durung. Durung. Durung iki anu mangko. Sampe main-main to. Oleh ning durung iki pripun? Tegese iki dinde-dinde ngono. Oh, coke ndase gondeli buntute. Ha. Oke, ya. Berarti ini kula kudu napa? Kula kudu pripun? Kowe kudu gulung. Sampeyan kan kudu ngopo yo? Tang jawabe olah nang piye? Kobeh. Sampeyan gawean. Lah nek mung gawean gampang nek paling ora sing blonjo, kowe mikir iki ta? Mbok kon nglamar terus gawane opo-opo-opo ngoten lho. Bebanane opo? Nah, ngono kuwi lho. Aneh lho. Bebanane opo, Pak? Cara-cara ning kuwi seserahan nek iki apa ngono lho dul sing ngesak serius ya dong ngerti kondangku ya nopo lho sing ketok kene iki song jeneng sapa ngarani lha sing ketok kene iki pemkot rumah sane apa kene daerahku ya sawanan dino iki detik iki kowe gelem kerja kulo nyon pamit dadi kowe kene Nah, tadi dan anakku ini ora kelip yang tinggi. Siap. Kita jangan no. Oke. Kita jangan no. Aku melu. Lu ora tegese iki. Kowe iki ngeter kenci mulai. Ada. Lah mau kowe ngeter mulai ngene bapak e. Tenane lho Bune. Lah coba. Lah kok gawa wong lanang ngene iki ngopo? Lah kuwi mesti
Maksudnya iki apa? Gini. Apa rembung kowe? Nembung aku apa entok? Entok. Apa kowe iki anakku apa piye? Entara nek ditunggu. Saleh, saleh. Pak Senen. Ora ngono. Iki mau garwamu iki mau. Pas mlaku wong loro mau. Ngendikan nek kowe dodol barang-barang sing ora bener. Barangnya itu ku apa-apa nih yang kulo. Iki ra perkara apik karo elek, iki bener nyalahi aturan apa ora. Aku krungu kowe dodol rokok ya. Nggih. Nah, terus iki wis bener apa urung? Kowe mudeng apa ora? Kuwi rokoke legal. Sing dodol rokok piye? Ngeyel nek dikandani iki lho. Rokok tanpa merek. Nah, piye? Dikandani wong wetok ngeyel. Lah nek upama aku ora dodol kaya ngono bune. Lah anakmu karo kowe iki mangane piye? Lah sing akeh gawean kan yo ono. Lah kan mampu kuwi kan mung mlinting tok nek tak dol ngono wae. Kok nyenyet kok tak laporke Pak Baroto. Rokok minyak murah. Rokok sing mbok dol kuwi murah memang. Ning kan kowe ora ngerti, kuwi merugikan siji negara. Terus, terus. Mirengke, kaya ngono kuwi dimirengke. Aja nyenyet. Ya punggawa praja, punggawa negara. Rakyatku nek rokok-rokokmu kuwi engko dadi ora sehat. Do watuk, do menggo, kok makaryane ya do ngloro mergo rokokmu mau. Lah kula nek mandeg linting, mandeg dodol niku. Lah nek kula mangan niku pripun? Ya dodol, ya dodol barang sing bener, sing legal. Ora rokok bodong ngono kuwi mau. Ya memang misalke ya, kowe dodol iso nglinting 10 bungkus. Nggih. Ya kowe dodol sing resmi, mulake larang sithik ning ya 5 bungkus. Ning kan bodol kan badine padha. Sik to pake. Legal iki ngerti ora to jenengan iki? Nah, legal iki kan mboten resmi to. Iki sing ilegal. Oh, legal sing resmi. Oh, ditirangke. Nah, tapi nggih. Wah, mengapa pelanggan kula pun kathah sih? Nah, ya kuwi. Pelanggan kula lu pun kathah nek omong-omong kula mandeg, kula doyak-oyak malah. Nah, makane kuwi aku ning kene iki arep ngandani. Kuwi sing bodol kuwi mau. Kuwi ana sanksine. Sanksine iki pidana lho. Ah, kok ana mboten kula tetep pidana niku. Ya nek dikandani iki aja ngeyel. Lah piye bune? Amek dhewe iki kan ora ngene iki ora iso madang lho. Masyarakat ku perlu diedukasi. Pertira diedukasi? Oh, dikandani. Nah, ngono. Sing bener. Sing bener endi sing bener dikandani. Aja sing ora bener kok sulung-sulung sak kampu dhewe kaya ngono kuwi. Lah kan aku ya butuh duit to bune. Ngene. Nek kowe dodol rokok legal, resmi, kuwi kan mbayar cukai. Nah. Kuwi duwite diklumpukke karo bea cukai kono. Diklumpukke, setorke ning pusat ning Jakarta kono. Dandani dalan, kanggo mbayar punggawa-punggawa negara kuwi. Nah, terus wingi malah kanggo nalangi BPJS. Kuwi nek resmi ngono, wis aman, tenang. Ora diuyak-uyak karo aparat liya sing legal. Ah, mbok tak kelanganan kula no. Suwe-suwe ngerti nek dikandani, wis to aja ngejar. Pelanggaran opo kae? Wah, kata banget. Kata banget. Wah, ini kudu ngati. Yo ngenteni yo. Niki niku jam iki niku ngenteni lintingan kula. Piye Pak Baroto iki koyo ngene iki piye terus? Kira 100 karo punggawa kok. Ya luwe. Eh, kak punggawane jenengan. Lah piye? Aku linting ngeten terus ya. Ningine bedan no. Iki coba nek kaya ngene iki terus piye? Angel. Rokok ilegal ning ngendi-ngendi? Lah, terus piye coba iki? Ya wis nek ra iso tak kandhani ya tak celuke bodyguard ku wae ngendani bodyguard jenengan ku sinten. Tenang wae. Tenang otak. Tangan aneh, yor! Wis manut to, Pak? Yor! Wis dikandani manut to wae, aja ngeyel to nek dikandani.
Dewon. Tenang, Pak. Sing kenecrek lambene sinten? Lah kowe kek isane sabar. Lah ora kenecrek lambene mung sing ra tanggung jawab kan iyo. Ya, sik. Napa kula sejake dadi mricok? Nah. Mbok blender ngono, Pak. Nggih. Sinten sing kan sinten? Mericone nggo masak, Pak. Nah, iki mesti maneman, iki maneman. Lah iki mbok salah napa-napa nggih, ampun. Ampun, maneman. Ngono ya. Kuwi jejere kuwi. Jejere. Ah, jejere iki kula nyedhaki gatel. Wah, gatel opo kene iki lugut. Iki pripun-pripun, Pak? Ya, dodol barang sing dilarang karo negara. Dodol rokok sing ora resmi, rokok bodong, rokok polos, sing ora bayar cukai. Lah mau tak kayak pengertian ngeyel. Tata ana. Wis. Niku tentangane wong niku, Pak. Nggih. Dadi manusa sing gawe rugine pemerintah iki rupane kok bungkon ngono iki. Ireng nek kok blongkang iki. Apa iki bojoku? Bojoku. Lah iki kan maju ya, kula. Iki seperguruanku. Iki seperguruanku. Wis ngene. Pripun? Aku wis ra duwe wektu ngene-ngene iki. Lah terus lajeng wis ayo ana dhewe. Kon iki jek arengane panjenengan Ning jane pacipan. Kowe kuwi jenenge menungso kalah karo kaca. Kok iso? Ha kacane duwe rasa kok menungso sing duwe akal kok rasane ora duwe piye? Kaca duwe rasa piye to, Kang? Kowe ngilu. Heeh. Rupamu kuwi nek lagi ngedeng piye ra elek to. Ning kowe iso ngilu. Mergo kowe ra iso digo conto tanom mergo tumindakmu sing kaya ngono. Kowe nek dodolan barang sing ora resmi, soalnya jane rokok bocong kuwi mau ngendikane pacane. Lah kok iki diorare kok ora oleh wong kuwi gawe rugine masyarakat, gawe rugine pemerintah. Lah sing kuwi sing pacare kuwi ndek mau. Kuwi iki gawe rugiku. Aku ora iso mangan karena dheke. Lah aku goblok. Apa kowe ora ndek tangan? Ya duwe. Lah kok ora iso mangan iki tanganmu nggo apa? Ora, tegese iki gawe kura-kura sing gocong kuwi ndek mau iki diorare ora oleh dodol. Ya ora oleh, mbok aku ngerti ya ora oleh. Ning gandeng sing ngerti aturan, sing ngerti tatanan sing duwe wenang nggih panguwasa kuwi Pak Carik. Pak Carik iki nggih panguwasa ning ora nguasani wong sing tumindak bener, nguasani wong sing tumindak salah kok dia ora muni lho. Kon nekrek saiki apa sok Jumat? Aja menteleng ngono to, Kang. Lah nyono mantani yo kene iki. Aja kok ucul kan bahaya. Ucul ya bene benek meneh dadi laker. Ben kok panas men to. Ya aku iki mang dino ora mangan uwong kok. Edan. Saiki ngene. Pak carikmu ngedikane bener. Kowe gelem apa ora? Tak elingke. Mergo ngene ya, ngerti ya. Isen-isene donya, isen-isene jagat, isen-isene pemerintah. Kabeh kuwi mau dipayungi karo hukum, dipayungi karo undang-undang. Yen kowe dodolan sing barang ora resmi, barang sing ora nyata, entek-entekne hukum krugekke wong sak negara. Contone wong cilik-cilik kuwi mbok kon rokok, mbok kon udud gaweanmu. Do patok mengguk dan sebagainya ora iso do nyambeke mergo lara mergo saka kowe saiki negara ora iso maju ora iso mbangun mergo rene pajak sing mlebu mbok jegal ning dalan lho ngono kuwi sing becik kowe to lah ngene pindah mau aku wis ngrungokke kabeh iki aku iki arep kepengin melu kowe iki kepengin aku tenane tenan tapi gaweanku terus piye. Aku nek mandek ngadani wong-wong iki terus piye aku? Kowe iki jane tak sawangi. Ketok iki goblok. Ning jebule pekok. Kok iso? Ya. Wong kuwi diwenangake mikir mbudidaya piye? Piye? Piye solasine iki? Piye solasine? Solasi nggo mlester lambemu. Solusi. Heh? Solusi. Oh, ganti. Oh, diganti, ya. Solusi jalan keluarnya. Budidaya. Kowe iku kudu golek seserpan. Nek ora ngerti seserpan, golek tetimbangane kanca-kanca sing duwe pengalaman. Kowe iki pinter, pancen pinter. Ning pengalamanmu kurang pintermu pinter mbok go ngapusi wong-wong kuwi lho. Jenenge ngono kuwi aku iso ngarani
kowe golek bledhuke wetengmu dhewe, klimise lambemu dhewe, golek tebak kanthongmu dhewe mbok nguripi keluargamu. Ning ngono kuwi kok dadi dongane wong akeh. Kowe kok mati mati sia. Ngerti? Ya, ngerti, Kang. Kowe tebak. Tebake ora. Uripe keluargamu kuwi lho, solusine piye? Uripe keluargamu solusine piye? Nek kowe gelem tak kandhani gugu apa sing dadi aturan pemerintah. Kowe manut apa pemerintah? Program apa wae wiwit saka RT RW ya ta bayan kami tua Pak Carik Pak Lurah kuwi kok nggon daerah iki programe ngono kuwi ya sekon dhuwur kono kuwi ya ora program apa sabos kowe kudu manut lah nek kowe wis manut lagi Pak kula lajeng usaha niki kula golek modal carane pripun engko dirigenke oh ya ya kowe aja seneng nantang pemerintah ora aku ra wani ngene kowe arep seneng dikunjara ya ayo tak tuntun nek nggone Pak. Ya aja ngono no Kang. Awak dhewe iku iso pedhot to nang di penjara. Aku ki lho gowo ngene iki kok jane mung atuh ngekek lambeku kuwi lah wani karo Pak Carik iki. Ya jane iki ora wani. Lah ya kenyataane kan ya aku iso mangan tenan lho nek tak tinggal iki pegawean. Oh iso mangan luweh wareg. Luweh wareg wis luweh mulya uripmu nek kowe manut karo aku. Nek kowe ngono kuwi mau ya tak wareg sepisan ning luweh selawase. Lah nek kok dinek kowe dihukum luweh selawase. Nek kowe dalan sing bener. Warak sak terus e luwene mung sepisan. Lho, ya Kang. Manut to? Manut. Ah saiki manut. Kowe tak gawa ning kelurahan, tak sekseke penggawa ning kelurahan supaya kan ngerti nek kowe saiki wis bener obat ora bener. Yo. Bojoan iki ya wis yen iso sak lawase. Kowe golek ngenean iki saiki wis angel. Golek kalon ngenean iki saiki wis angel. Alah-alah bentukmu saiki kaya lontong ngono. Kok iso lontong lho? Kaming glujur ngene. Jangan salah. Ngene-ngene iki iso ngiwon nengen mangsa. Alah ngiwon nengen apa? Kang. Apa? Aku pengen kondo ning sampean lho. Mbok kondo hari kondo. Aku ki nek ning pasar, yen aku ki lagi umbah-umbah ning kali, tonggo teparu ki kok do ngrasani aku karo sampean. Rasane yo. Yo perkara dhewe ning omah-omah ki wis suwe, ning kok yo ora ndang duwe anak ngono lho, Kak. Aku ki yo kepengin kaya tonggo-tonggoku yen ben sore ndulang anake ning jaba, ben sore gendong anake. Aku ki mendina mesti tak sawang kowe. Turu
turu sing tak keloni ya kowe. Nyusoke ora nek nyusoni ora. Maksude iki kene lho. Aku kuwi. Aja banter-banter. Kuwi kok bablasen kok karepku ngene lho, Kang. Sampeyan kuwi sing kerep-kerep ning omah, aku aja mbok tinggalin tegalan terus. Terus nek aku ora rumoko omah, aku ora nyambut gawe terus awake dirar mangan watu opo piye? Saiki kene. Baper karo gawean karo bojo ki kudu diimbangi. Ora gawean terus bojomu mbok ler-lerke, terus aku kapan metenge lho, Kakang? Aku ki yo pengin meteng, aku kepengin duwe anak. Lho nek sampean ora pengin duwe anak ya ora apa-apa. Lah mbok golek kucing ngono. Terus kucing. Kok sampean ki yo aneh kok. Kosek to, kowe iki bojo ngono kuwi. Ora ngono iki piye? Lho kosek to, aja nesu sik. Ya iki ra nesu baper karo omah-omah ora oleh nesu lho. Sampean iki. Ora sampean deleng. Lah kok nek sampean meneleng aku wedi ngono. Ben mangan apa kok galak. Anak ora iso diajeni blas diajeni ra kena. Sone mesu-mesu. Aku iki ki yo mung kepengin mulyake kowe. Mulya? Lha iya. Lah aku panas-panas ning tengah sawah ki ngopo nek ra mung kowe. Alah lah, panas-panas sak senyatane sandanganku yo elek. Aku yo ora nganggo mas-masan kaya tangga-tanggaku. Ngono nggo alesan wae. Wong sampean ki wong lanang yo kaya dene pacul lho. Aku ki nek sawah nek pacule kurang dawa. Kuwi ya ora iso duwe anak kok, Kang. Lah dawa ya disambung. Sambung kok ndopo, Mang? Sambung iki kok. Nganggo sapu. Aku nek anggere pengen golek bojo loro, ngomong iso duwe anak kok. Wong kaya ngene bojo dibanding-bandingke. Saing-saingke. Aku ora banding-bandingke, nek sekebangetan ya sampean kuwi lho. Lah kok iso kebangetan iki lho? Kowe iki Boyo Joko yang unuk banget toh karo aku. Lah aku ki kurang apa? Eh, aku dadi bojo kurang apa mbok pangani wong segotok kaya karo uyah wae aku nampa. Sampeyan ora tau ngeki dhuwit akeh, aku ya nampa. Aku ora nggo sandangan apik, aku ya ora nampa. Aku ora nggo mas-masan, aku ya nampa. Aku kurang apa meneh karo sampeyan? Kaya ngene ora gelem dibanding-bandingke, ora gelem disaing-saingke. Aku mangsat. Aja banter. Apa sampeyan? Aja banter-banter. Lah ora banter aku banter nang buku kok. Lah kok di nek karo kawula kok tangga-tangga ora ben iki krungu karo suaraku. Sampeyan isin nek isin iki lho usaha. Yen perkara anak kuwi tirak paringane sing kuwasa. Lah Gusti yo iya. Dari sampeyan ra gelem usaha aku mbok tinggali ning tegalan bae kok. Sampeyan aku. Kok malah nyesu karo mbok. Lah aku yo malah wong dihe karo mau kok malah dok asik le padu iki lho. Mantumu kuwi lho. Ya anak sampean iku ora kok padu wae sing dimasalahke apa? Mantakoni dhewe niku. Sing dienggo perkara ki apa? Mantakoni dhewe niku. Wong ora enek perkara digedhe-gedhe. Ya loro kabeh tak tekoni wong sing padu kowe karo kowe kok. Ngenten lho, Mbok. Nek kula niku mung kepengin anggere kula bebrayan kalian bojo kula niku nggih dikeki anak ngoten nggih. Lah piye kula carane ajeng meteng wong kula mung ditinggali ning tegalan terus lho. Lah pengen anak sesuk tuku. Kula diumur-umuri terus. Kowe iki kok iso anak tuku karo piye? Lah kowe iki ora sabar kok. Kowe tak tutuk ning kowe. Ya tenan kok. Ora kowe. Ya ampun, ya. Apa nek sampeyan munggah kok iki aku wedi? Lho, kok ya wedi kowe sekali-kali. Nek bokmu mati yo. Bocah gak kandhani dolangenane, gak kandhani yo. Wong jeneng minjo ora ngono. Yo ngono. Eh jaluk dadi jambu mete apa piye? Mboten, Mbok. Lah wong ki yo ngangelke kok. Ora ngajar. Wong tuwa barang kok masane diciki. Kula niku ngenciki kae, Mbok. Lah nyatane sing nek karepku aku kok. Lah. Nggih syukurane. Saiki do menengo tak kandhani. Niku mangan dani nih. Ya niku mawon sing mangan dani ampun kula. Niku sing salah ki kowe kok. Ya aku. Ya ampun. Do mingkem lambemu ya. Do iso mingkem apa ora jare tak dondomi pabeh apa piye? Jenenge wong omah-omah. Yen wong bendina padu wae ngedohke rejeki. Lah terus sing arep duwe anak piye wong gaweane mung padu. Tur meneh
jenenge anak kuwi mau ora iso dijaluk, ora iso dimoi. Arepo ngono kuwi. Kosek, tak tutuke. Arepo kowe njaluk kok sing kaya ngapa nek Gusti Allah kuwi durung maringi. Kowe ya durung iso manak. Digugu ngono kuwi. Cuma meneng wae. Ngono sik. Ngono sik. Kuwi lho iki wong iki kok aku piye to? Tak tinggal lunga lho, tenan. Ya meneng. Lah kok kowe malah ngongkon meneng aku lho, aku apamu? Mbok kuwi. Lah kok. Lah wong karo sampean ora wedi yo. Masalahe apa to? Masalahe apa to? Kok ketoke kok kaya rumit men masalahe apa? Kok krungu-krungu anak-anak iki apa to jane? Mbak Yu kuwi. Ora iso manak. Ora trimo perkara wis suwe bebrayan lah Brana karo aku. Heh. Kuwi sing Brana. Ora mesti iki. Aku paling gedhe iki dhewe. Pokok neko-neko ae lho. Eh sih. Mang buak mbok. Kowe kok ora iso golek bojo ta? Ora aku iki pembantu. Masku sing tak sibuk ngono. Pembantu pembantu lambemu. Kowe iki jenenge tukang yo tukang iki aja kebangetan. Wong ngipene barang kok. Menowo sabiyantu kok yo. Ora ae wong anak kok sabiyantu. Mbok wong iki aja dopan. Contoh yo yo. Kowe wis tuwa. Mrene nanti krungu kowe podha padu terus pertigone kumat terus mati piye? Lha wis mati ya wis gen mati. Kok kowe malah mati? Tak kandhani. Ngomong malah sing mujeke mati kowe lho. Ning aku tanggung jawab kok padane misale sampean mati tenan aku tetep dongake. Ya nek nepaten ana baenya. Aja. Aja kok aja ngono to kok. Lah dibarane dipujeke lho. Iki yo kebangetan koyo ngene wis longko lho. Aku iki anak loro ora sebener. Aku iki iki kok koyo ngono jebret. Lah terus aku mbok langkah-langkahke ngono kuwi yo. Wis saiki mbokku sing paling tak tresnani yo mungku kowe lho. Kan iki yo ora kudune terus dilangkah-langkahke. Yen kok piye wis kae. Kembang dadi padu. Diganti-ganti kan, diganti. Ini lompokmu yang menetek. Aku je sehat, aku je iso. Aku ingin duduk di rumah kamu lho. Urak dan ini ngomong kodoh padu. Ini mesak ngomong tua kamu tuh. Mbak tua karek suji kok yang rumah bonggok. Subuhi padu ya. Kok yorai sih di rumah kita. Kok yorai sih di rumah kita gue teparu. Tapi lu banget tengok. Ya kuih mbak Yumu. Ya kuih lho. Eh, saya nyenen ini aku orang kowe ya. Kowe iki cah baji kok mangin eni. Ya sampe ora wedi yo. Ayo nuk ono mbok nuk. Iku. Lha nuk apa jake cah teka. Sik to. Kowe kok suwe ra tau mulih kok kowe mulih ngerti-ngerti. Yo jangan wong tuwa to wong tuwa kan siji iki kudune kepiye kok dadak takon senengane kok kaya ngono mbare iki sampeyan. Lah terus wong tuwa nek gari siji arep mbok kapak. Hah? Nek wong tuwa gari siji arep mbok kapak. Yo paling ora tak tau tauli to mbok wong iki wong tuaku, wong aku yo dhewe keluarga. Arep modele koyo ngene tetep tak anggap keluarga. Model. Wesek, Mbak, Mbak, wesek. Ya aku iki curiga. Ngapa? Ya kuwi. Anakmu lanang siji kuwi anggere suwe ra moro, ngeti-ngeti moro ngene iki mesti enek. Mesti enek. Sesuatu. Iya. Heeh. Iya ta? Tenan ta, Mbak? Ya lupute me arep njaluk duitmu. Ora mungkin nek duit-duit men kuwe brengos esuk dikrok sore kukul kok. Ya. Ya, nek tukul nek duit iki tukule piye? Hah? Tukule piye? Wis kaya tok kaya nyumber terus gitu. Kaya apa? Kuwi ana sing isenin enek terus. Lah kok ngendi kuwi? Apa kowe ngingu demit? Ora ada barang-barang entek iki sing dolis sapa nek ra. Aku to. Aku to. Ngono sih bos semane sing dituduh aku. Aku ki anane mulu. Ora. Aku ki jane ngerti nek sing anu ki sukro. Lah ning yo nek di seneni wis minggat sik kok. Ayo kuwi cah pokil kok. Aku ki koyo krasa kok omah kok koyo enek lagi jeken yo aku ngono kuwi. Koyo koyo enek sing nyeluk ngono kan. Gaya aku koyo dewa. Ora leh ngono tenan ya, Mbok. Jenenge wong yo paling ora yo sambungan sedulur kuwi yo sampean yo. Alah ora mungkin kowe ki mulih mungkin mesti enek sesuatu ya. Ora, Mbok. Mbok sumpah wani kiting mboke nek nganti aku ngapa. Ora sedi. Mbok kiting mboke, mbok kiting kowe dhewe. Ora aku ki nangis, Mbok. Tirambara jenenge wong tuwa garis siji jaremu. Kuwi yo mbok di piye to supayane mbokku ki awet urip, sehat. Aku ngedep. Apa? Yo wak dhewe kan kowe
wis ora roso mbok. Lho ya genah. Aku ya ngono, aku pengin mbokku ki awet. Tukoke formalin. Hei. Formalin mbok ki lho, dadake patung kok wis kapur. Lah wis kapok kok kapan iki ketoprak karo orang kok dhewe plaket. Wong iki ya sembrono karo si mbok kok. Kan kowe cocok ngene kok piye kok. Eh, lah aku dudu dah gelanok kon ngene. Ora ngene lho, mbok. Tak jaluk takkan meneng. Bayu pipe meneng sampean meneng, Bu. Ngene. Aku iki koyo nangis, Bu, asli. Nek ngerti, nek nangis, Bu, nangis aja koyo. Batin, Bu. Nek moto nangis iki lumrah batin sing nangis, praloro kae. Nek ngerti sampe garing ora enek luwe ngono kok. Ora samplokno trek ngono lak. Yo ora enek sing ngerti yo sing aku dhewe. Ngene lho. Biyen zaman lehmu sapi iki sing rekasane ya aku barang to kan. Heeh. Kene ngerti teh gaji kan ya. Ngelongso. Ora yo. Lah ngopo sing patu kowe aku belum. Ning paling ora aku ngerasa ora kayamu tek dramatis banget to. Iki ketoprak lho, Mbok. Ora kene dino kudu poin wae kowe iki arep ngopo ngono lho. Ora, aku iki sing tak jaluk sampean karo sampean iki rukun. Ngono lho. Rukun. Rukun ya kamu sih. Gila sih sak keluarga sih mbok wis mumet koyo ngene nek nganti aku nduwe bojo aku yo podo padu kudune sampean iso nggo conto ora malah piye to jane sampean iki jane ngopo sumpah ya kudune atuh padu nah iki wis aku wis ora padu nah yo karepmu piye sak iki sini-sini to disawang to nggih mbok ya sepurane durung pancine wae yo saiki mbok piye nyuwun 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 piye supaya ne ndang diparingi momongan. Nek gur padu wae ya malah ora dadi dadi. Eh kok mau kentai wae to rumah sakit. Eh lah kowe mengeko wae ngomong. Wah cabe rada ngadoh. Semoga. Ngene kan, mergane aku arep kondo harus simbok anu sampean kan. Nek aku ki wis duwe pacangan, seneng karo atine. Tenane. Wes, ya atine. Yo piye to? Nek jare kok rapine kok ijol-jolan rapine. Eh, lagu mu ban bae ijol-jolan. Kok wae duwe pacangan? Duwe. Ya wong. Bocah nang. Yo wong to, Mbok. Sing kok yo yo aneh-aneh lho iki calon mantumu. Sikilane api. Heeh, terus nek cara wong wedok kok sikilane opo, Mbok? Ya sikile merit. Merit. Nah. Tangane pundake iki. Gede wae pinentang. Ah, gede wae pinentang. Pundake. Brojol. Bro. Ya iya, ini pundak ini brojol ya. Mung sayangnya siji, Bo. Apa? Pernah yang dasi. Batu juga kebesar. Kita kok enak menungso pora yo. Pernah yang dasi ini aku hancin cok. Gini, Bo. Aku wis duwe pacangan. Ya, Bo. Ya, kuwi anake. Aduh, bapak mau jenis apa? Iya, tapi. Lah, kuwi wong duwe pacangan kok iso ora ngerti jenenge. Duel, duel. Pak, duel. Duel. Dul. Oh, ala jenenge. Dul. Sopo kok lali aku? Pokoke panake wayu, Mbok. Irunge mancung wis aku. Yen jare pesek ngono ya. Oh, iya tapi ganti irunge berarti. Ganti gerak ganti kok. Mbok, tenan ora mesti. Lah aja cekengesan to. Yen omongan babakan ngono kuwi, Mbok, sing serius ngono. Aku ngomong kok tau serius to, Mbok. Terus karep. Saiki arep omong ae ngono iki ya mbok linggih kok kaya ngadeg kaya wong nantang padha kan lungguh. Lungguh. Aduh aku ngono. Lah kok karo wong tuwa kok ora ning ngajeni blas ngono. Lah opo? Kan ya lali. Ya ora tak kepikiran. Salah e wong ning jaga modak madak wae kok. Lah ora jaga gedhek kok anakmu kuwi. Ini Mbok, tenan iki aku tenan serius. Eh ya kuwalik to, Jon. Jon iki lho lagi tak kene. Oh. Lho ngaku ki yo dadi adi. Dadi kakang yo pengene yo adine sing ganteng. Eh. Was, was. Iya. Was beras. Ngene Mbok. Piye? Piye le anak? Kira dengan karo Kang Seto ki dukung ora. Lho, yo tetep dukung to. Lho iki pancen kowe iki bener-bener tenan. Becek, ya mesti dukun to le. Wis kuwi kena anake wong pindah pejaraan. Nek carane ketoprak wong pindah pejaraan iki wong kere. Lho lha iya. Awake dhewe kere mosok luwih kere. Piye to iki? Lho jane wong kowe kuwi ketoprak kaya ya goblok. Ya, biyen ketoprak. Kok dadi ngerti to, goblok.
saya kes jadi MC serah toprak deh ini. Orang ini anak emang duwe, Pak. Anak emang duwe. Ya, Mbak, saya ngomong anak emang sudah, kalau baik. Tidak terus, terus, Pak. Janji saya sama dukung, Pak. Loh, ya tetap dukung, Pak. Ini lah dukung banget, rame. Ya, iya. Ya, iya. Loh, yang penting kuwi mau bojomu ki bener-bener anak emang sing becik. Keturunan apa yang lo maksudku, Le? Turunan kuwi kike karo Jawa. Eh! Terus jadinya gibas. Anu boh, gendeng, gendeng kono kui anak ewang rotot duwe nong boh. Yang ngerti tulung rata anak ewang wetuan ketempungi duwe ini penjahali anak itu merata boh. Cara-cara ini pitukon. Pitukon, yuswi, keseran. Lumrah, lumrah. Hanya lumrah toh, ngomongin biar ini ngetak kayak apa-apa ya. Apa? Gak cincinnya palsu kok. Satu ini ya. Aku tak omong. Jaluk seserahan kui, lah kowe apa paitanmu? Nah, ya iki. Nah apa? Pokoke duwe. Apa ndi kui apa? Ndi apa? Nah apa ndi? Kui ndi? Duwe kuwi kok driji. Lah kowe mau ndak iki? Iso aku ngur duteng sing mbok karo Mang Keto lah ngono. Maksudmu? Yo aku njaluk sapian to lah. Nano, kok? Iya toh, nek mulih iki mesti enek karepe. Mesti duwe karep. Ora oke, Mbok. Aku nek ngrepoti wong tuwa ora tau oke, 200 juta tok lho paling. Tangkemmu kuwi 200 juta. Tangkemmu kuwi. Lah wong kowe iki lho. Wong kowe iki nyambut gawe ora. Wong ora gelem nyambut gawe. Eh, Mbok ngewangi kakange ning sawah, ning kebon apa piye? Ya ora, kowe abot le nongkrong ning ngebuk wae kok. Ngene mulih-mulih go njaluk dhuwit tok. Lha terus rumangsamu? Wis mulih-mulih kok kono ae. Nek cedhak berarti kekerasan. Lah saiki pitembok aku anakmu lho ya, Mbok. Ya bener anak. Wong jenenge anak loro. Kok ya sing rukun sing apik karepe simbok ngene. Yen kakangmu nyambut gawe, mbok kowe kuwi menawa nyambut gawe ngewangi sak ora. Sik to, Mbok, sik to, Mbok. Sukro iki lak ijik cilik. Cilek, iki jek cilek. Lho nek bojoku lak genah wis gedhe. Ya lumrah to nek dhewe seneng dolan ora gelem nyambut gawe ya ora apa-apa to, Di. Jek cilek kok sampean iki lho. Sik kowe kuwi lho. Kok kowe malah ngewangi adik. Lho ora tegas ngewangi, iki bab kasunyatan lho, Kak. Bisa ngewangi ketok kae jek cilek kowe wis gedhe. Eh, nek jek cilek kok wis arep njaluk rabi. Lho rabi lak lagi-lagi wae. Kok sik cuk kowe kuwi apa katarak? Lho kok iso to, Mbok? Lah sak kok cilik iki lho, kowe cilik. Cilik awake, cilik pemikiran. Iki lho. Yo to, Dik. Heeh, anu. Nek dicekel yo kok. He, nek cah cilik kuwi ora ngerti wong wedok. Lah nek kowe, he. Kowe ngerti wong wedok kuwi jenenge ora cilik yo, Le. Kok sik saiki kowe iki njalukmu apa harus Mbok? Lah ngene lho, Kang. Lah iki lho sing poin-poin ae to, Mbok. Lah kok kowe iki ya kok iki kok. Memang dari 100-100 harus main-main bahaya dong, Mbok. Serah apa-apa. Ura, ini kan. Mergane, orang tua anak ini kerja angel. Aku wis oleh rapi, aku duduk di rumah. Sekolah gawe, terus duwe. Lah terus? Nah, iya aku mulai kayak gini. Ya, mergo aku ini ya cintutan apa, duwe, hak ya, Mbok. Mergo aku anakmu, aku adikmu tuh kan. Anakmu, hak apa? Terus, bapak kan ya serah ono. Lah terus? Aku kan ngurusi kuwi penjalune kuwi kan aku ya ora duwe pemangku. Eh, kowe nek omongan serius ndang tekan bae ora usah dadak mubeng-mubeng ning ndi. Kowe mau njaluk ndang poin. Ngene. Intine aku njaluk warisanku, hakku. Apa? Warisan. Mesti seneng. Wong tuwa nek njaluk warisan anak iki cole. Seneng dengkulmu kuwi. Kowe iki nek duwe iki dinggo, aja mbok selehke kene. Lah kok lanyo-lanyo wae sak karepmu dhewe. Sing mbok jek meger-meger kok jaluk jatah warisan iki kan. Apa sik to, sampeyan kok malah dadi nesu to. Nah, sing ora nesu sapa? Sik mbok perkara warisan. Anake sing mbok iki loro, kowe karo Supro. Ditung loro sing adil lak ya ora apa-apa. Mengosik iki nek simbok wis ora enak. Simbok iki wis tuwa nek sak wayah-wayah mati ora sak bingung klengket dom. Mbok ora nesu to. Lah ya ngono ta, Kro? Bener. Iki sak karo HP. Pikiran iki aja sembrono kowe. Lho,
Lah ngopo dadak pikir-pikir aku mboloke neratan gono kok. Lah yo mulane kuwi saiki kowe tak jom kandhani tole. Kan sing mbok ijin meger-meger ijin waras. Kusik to. Kowe iki kok ya malah ngrojongi karo Sukro. Lho ngene lho mbok. Aku mau omah karo bojoku ki ya aku mangsaku kurang duwe. Nah, nek aku dikeki warisan saiki aku lah yo seneng. Yo seneng to. Lho kok iso digo program hamil ngono lho, Kak. Wes kuwi candhane ngono wae. Wis ngrah warisane mbokku to. Yo jane iki wis kowe meneng kok. Kang, iki ora kok perkara piye-piye ning aku mergo butuh. Siji butuh, loro kepepet. Ora iso. Lho, wong wedok iso serani yo ora iso dikeki ya suka ya. Kowe lambemu meneng kok. Aku dadi wong wedok. Hei, bisa meneng ra? Kowe iki tak belani. Ora iso mbok belani aku. Aku ngadeg dhewe sik jejeg. Ndi? Jejeg dine? Rotok ndoyong iki. Kosé saiki to pikiran sawahe simbok kuwi. Kuwi iki mung digo panguripane awake dhewe sak omah. Nek arep bodol iki terus awake dhewe mangan opo? Aku ora urusan arep kowe, urusan karo simbok rene. Ora iso. Ora iso. Wong kuwi ora bener. Lho, ora bener ku nggon ndi e, Kang? Ora bener ku. Lho, la yo kuwi lho, sawah kuwi digo panguripane awake dhewe. Nek tok dol tok nggo warisan. Mangan opo? Mungkin nak guru tetap dengan aling-alingmu beri sopok kuasa. Kalau ini lho, krok. Mana ngasih ini? Kowe yang jaluk warisan. Yang ngono kowe ngejek ke aku gak mati. Lu mau pate nono mbak ini. Orang buah aku sih ternyata. Pate nono saiki, wong jenengnya terus nopo. Perkara ini orang mau pate-pate nono ini mergo aku kepepet. Kok jenengnya ada warisan kowe mau yang wes mati. Yang si gua wes mati lah. Hei, tak sekal kok. Saya kira si mbok mati terus ngedom piye? Lah, nah, aku mau dikuasai kan. Loh, sakdurunge mati aku ora wis gawe surat wasiat. Nah, iki lho ngono. Kowe ya ora kesuwen. Kesuwen ning mbok. Apa ngene? Kesuwen-kesuwen piye? Wis surat. Saiki umpamane kowe wis tak kei separo gawean. Yo. Sing separo kakangmu. Yo. Dol tak mesti. Dol. Kuwi mesti entek mbok gawe wong wedokmu. Yo. Dan terus kowe uripmu ke depane piye? Yo diimprove, Bro. Diimprove, Bro. Urip ta diimprove. Ya kakangmu ora mungkin didol wong dhewe penguripane nek tegal sawahe. Ya wis. Ngene lho, Mbok. Iki rada tekan ndi-ndi butuhe aku njaluk hak warisanku wis rampok. Wis ora ora duwe nek. Nggih, Kang. Ora iso kesoket nek kowe njaluk pas kowe meneng, kowe meneng. Pokoke aku ora iso yen wis aku mati sakarepku. Nek kowe mukul jaluk warisan, aku patah nono sik ya. Ora, arep bakal nyenggol. Sithik wae ora tak senggol mbok sampean. Sawah ra tak jaluk ra popo. Ning anggere aja siji iki wis sawah omah ben digagrak karo kakangku ra popo. Ning aku nyaluk kotak warisan bapak kae. Kotak warisan bapak tak jaluk. Ya saya sendono. Saya meneng. Palinge bapakku piye? Nek kowe eling apa ora? Kotak kuwi Sakarepe mangan krikil, sakarepe turu ning emperan, sakarepe iki kakang
apa ora ya kowe karo jenenge adine minggat ki disusul. Kek kok arep mangan apa coba? Ya wis ben. Apa mbak? Gelok. Ayo mesti wae. Loh iya, gelok. Arep apa piye-piye kuwi anak kula jumi. Bosek ta mbak? Lah wong nyoto-nyoto lho, patrape kaya ngono kok. Mbok wis ben to? Wis ben lunga ya ben lunga. Arep ala dikaya apa jenenge kuwi anak. Aku sing lairake le. Jenenge tumindak elek kaya apa yen iso kuwi mau dikandani. Lah nyatane mau dikandani ngalor ngidulnya tak kula ya ora gelem rungokke lho. Sing mbok ya wis ora kurang-kurang ning ngandani, aku ya ora kurang-kurang. Mbok ngene. Adimu digoleki. Sopo kae? Wis. Apa kae? Ki. Ki mau apa? Anakmu lanang mau njaluk apa mau sing keri mau? Kodak. Cepet. Ini ana to, Kang? Ini ana. Sing sabar ya, Mbok. Sukrono ora mungkin adoh. Engko digoleki yo. Mbok! Mbok! Apa kok? Apa? Ada apa? Kepala nangis wae ngene iki lho. Apa apa? Enek ulo. Ya aku runtekan gone wis enek ulo. Kene wong tok wedo setan lagi nah. Sapa kene poli gone dibalik. Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para hadirin sekalian. Hari ini hari yang kita nanti-nanti karena kita akan mempertemukan dua sosok yang sedang viral di media sosial. Dan hari ini akan saya panggil ke sini untuk mengetahui seberapa besar kesaktian dari dua orang itu. Dan dari sudut kiri saya panggilkan orang yang baru viral, pesulap merah. Monggo. Baik-baik, sehat? Alhamdulillah, sehat. Oke, siap. Anda diam dulu di sini. Oke. Dan kita panggilkan dari sudut kanan musuh dari pesulap merah. Kita panggilkan Gus Samsudin. Sosial itu sangat gempar dengan berita kalian. Benar. Apakah benar kalian itu benar-benar sakti? Saya yang paling sakti. Ya, itu boleh dibuktikan. Oh, begitu? Iya, benar. Kalau memang mau dibuktikan, maka dari itu. Maka dari itu, di sini saya akan menjadi wasit. Siapa yang menang di antara kalian bisa dibuktikan pada hari ini. Sekarang pesulap merah dan Gus Samsudin beradu kesaktian sulap. Oke. Pertama saya akan mengeluarkan salah satu trik untuk biar ada tahu. Tahu masalah? Ya, masalah salah satu trik itu tadi. Saya bisa berjalan itu di atas tali. Iya, nggak mungkin. Loh, mungkin saja. Itu saya bisa berjalan di atas tali. Buktikan, saya ambil tali dulu. Oke, siap. Kamu takut apa tidak melawan? Oh, sama sekali tidak. Tidak ya? Tidak sama sekali. Ya. Oke. Tolong dipegang. Siapa yang pegang? Ya, anda toh. Ya. Minta bantuannya ya. Raja. Saya ini rival. Enggak apa-apa. Oh, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Yang sama, jadi, yang sama. Anda akan berjalan di atas tali. Di atas tali. Tali? Iya. Bisa. Loh, bisa. Ini kecil banget ini loh. Saya tahu. Lah iya. Lihat saja. Jangan kenceng. Tarik yang kenceng. Turun dikit. Nah, turun dikit. Gini. Aduh, kok enggak seimbang ya? Turun. Kurang lagi ini. Nah, turun lagi. Nah. Aku pipis lo aku. Turun. Lah, terus. Lagi. Ini sama-sama pipis. Trik macam apa ini? Kok belum enak ya? Turun lagi. Nah, turun. Trik macam apa ini? Lihat saja, nanti lihat saja. Turun.
Lah terus, sana terus. Lah gitu. Itu salah satu trik. Apa? Saya berjalan di atas tali. Ini tadi, trikmu berjalan di atas tali. Ini namanya pembodohan massal. Duh. Para netizen pasti kecewa melihat trik Anda. Enggak mungkin. Trik Anda itu tidak apa? Orisinil. Beda dengan kesaktian saya. Saya itu benar-benar sakti. Coba tuh. Saya punya ilmu yang namanya hipnoterapi. Coba saya lihat. Coba hipnoterapi saya. Hipnoterapi itu? Saya akan menghipnotis orang. Oh, gitu. Siap, siap, siap. Dengan mempergunakan satu alat yang namanya peci. Ya, siap. Gimana? Coba. Peci ini akan saya letakkan di sini. Anda boleh berdiri di sana. Saya oke. Okay. Tanpa saya pegang, tanpa gemuk, peci itu bakal balik. Onoing mustakaning sutrabuke. Dengan bantuan rapal-rapal saya. Rabuke, masa peci susah pagur lono. Hot, balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda, dan meletus balon hitam. Dor. Dor. Tanpa menyentuh, peci bisa kembali. Wah, suci koknya kain. Itu yang namanya kesaktian. Trik. Walah trik apa? Oh, gue itu cantik-cantik. Oh, saya jikoknya. Jolak juga. Yang namanya trik Gosang Sudin itu seperti ini. Walah. Itu salah satu trik. Bagus itu. Bagus apa? Nah, timbangannya ini apa? Tali. Jalan-jalan tali. Duh. Gak ada masalah kok, Bang. Alah, bagus. Ini lah belakangmu. Hah? Gak ada. Ini gak apa? Ini timbulan apa? Nah. Ini ngerti ini apa? Rokok ilegal itu. Nah, tak salah ini. Legal, rokok legal. Tak tutupi. Bukteknya ya, kowe iso jikok rokok kowe tanpa nyenggol belangkon kowe iso apa rak? Iso! Ah, coba. Oke. Ayo. Elah. Nganti kepesing ya ora mungkin iso. Elah. Ayo, aja ditemok. Susah, susah Gus. Gus, susah, saya boleh. Loh, boleh, silakan. Buktikan. Ini, ayo. Ini namanya challenge. Pakai apa enggak Gus? Balonku ada. Rupa-rupa warnanya merah muda dan biru. Meletus balon hitam putih. Elah. Ora iso. Elah, ngono kok celeng-celeng apa? Ayo, demok. Ora iso. Wah, ora oleh demok. Ora itu demok. Oke, menyerah, menyerah. Menyerah. Iso jikok rokok. Ning ora kudu demok blangkone. Oke. Nah, buktikan. Buktikan. Ya. Oke. Pakai apa enggak? Yo. Rokoke wis tak kantongi. Tenang. Yo, ya ta. Aku kok jingo. Eh, di duwane iki lho. Tangan kuat kuat ngono. Dikon aku yang sih malah mbok. Itu pembodohan terhadap netizen. Lah, laki yo tunggale itu. Oke, kita buktikan. Saya juga masih punya apa? Trik yang sangat sakti. Ya, apa? Kalian siap. Maju ke depan. Ready? Kono. Wei, kene. Jene. Pak Prono. Oh, Pak Prono.
aku belon sih. Aku bakal madep rene. Sing mbok lakukan apapun aku iso ngerti. Siap? Siap. Sing madep rono, aku madep rene. Kowe ngopo wae aku bakalan weruh, aku bakalan ngerti. Oh iya. Bisa dimulai? Bisa. Bisa. Kita hitung tiga hitungan. 1, 2, 3. Siap? Siap. Aku lagi ngopo? Wis. Kok wis? Ngacung driji loro. Edan. Sopati. Barang itu. Iso nirok kayak gini barang ini. Nah. Masih kurang yakin, boleh dicoba lagi. Yo. Aku lagi ngopo? Anda sedang memegang dua kuping. Bentangan loro nyekel kuping kabeh. Wis iso ngelokke yo. Heeh, tenan. Masih kurang yakin? Boleh yakin, yakin aku. Masih kurang yakin? Silahkan dicoba lagi. Oke. Aku lagi ngopo? Pembodohan masyarakat wis. Kemangsa aku kok gawe mobil tak masuk di pemain berapa? Ya, aku ngerti gini-gini kok dibeligur gini. Apa yang ngerti? Dokter Novi sih disemelangi apa? Engkau yang ora ngerti aku karo kini. Neng malah kau ngerti jenglot. Gua bahaya. Lagi ini nih ngerti jenglot kok pernah bahaya? Jenglot apa bahaya piye? Ngerasa surapan-surapanan? Jadi gosan tujuan selesai. Gosan tujuan selesai. Ngapain? Surapan selesai. Tak padu. Hidup neng kini kudu beragam bermasyarakat itu rukun pasti ada padu-padunan saing-saingan kan ini ora padu ya terus ya kan wong jenenge duwe trik dhewe-dhewe kan ya ngono ki mah. Oh begitu. Iki ngene Kang. Ye Kang, aku iki duwe gawean sing abot tenan. Apa? Aku ning iso nglakoni dadi gaib gaib turis saka mancanegara saka luar negeri. Wah, kowe kudu pinter bahasa Inggris, kudu pinter bahasa. Itu yang menjadi permasalahan. Sama sekali saya tidak bisa bahasa Inggris. Lah coba mbok tampa, Ruh. Wis tak tampa lah. Aduh, kowe kudu privat sih. Nah, khusus. Lah kuwi carane piye? Aku ora ngerti, Kak. Lha kok. Loh, ning ndi? Nomor Gus Samudi. Tak privat kowe. Oh, siap. Yo. Mungkin soal bahasa paham. Mungkin paham. Aku basa apa-apa wis tak pangan iki. Basa Inggris ora ngerti ya? Ngerti no. Kowe carane? Carane piye? Nek entuk apa jenenge? Turis, heeh, sing arep gawe. Heeh. Kuwi mbok jak mlaku-mlaku. Oh. Wisata kuliner mesti seneng. Oh, iya. Jawab pertanyaan ora susah-susah. Oh. Mesti seputar makanan. Oh, iya, bener ora? Heeh. Lah ning kok oke ya bener ning ngurususe iki piye aku ben iso paham. Ngene. Piye? Kowe tak tak sopir. Aku sopir. Aku. Kowe tak tak dadi turise. Oh, wong bahasa Inggris ya wong. Oh, iya. Aku entuk-entuk dadi kowe, gaet. Kowe kok karek nirutke gayaku. Oh, ngono. Kuwi malah jos iki. Siap. Anjar iki. Kowe aku penumpang penumpang. Oh, iki sopir, sopir. Nah, aku ngancani. Oh, iya. Aku iki mangkat, Mas. Mangkat. Mangkat. Cepiki, yong. Ngopo lho? Loh, la iki mobile trontong. Wis lumrah wae ngono lho. Oh iya. Cep. Emang kak, Pak. Oke, kita wisata kuliner. Oke, ya. Cep. Stop. Wes. Aku takut. What place this is? This is homeless steak, Mr. Lucky. Ngapa? Ngapa homeless steak, Mr. Lucky? Homeless steak.
lagi is sate kere Pak Bejo. Eh, sate kere Pak Bejo ini piye? Artinya apa? Homeless ki apa? Kere gelandangan. Kere gelandangan. Sate steak. Steak. Terus Pak Bejo. Heeh, Mister Lagi. Oh, Bejo ya, Bejo beruntung. Pertanyaan, Kang. Semua pertanyaan, coba.
Lampu boleh? Lampu di depan di. Oh. Ini loh. Ini satu unit blender. Ya. Kebetulan jus. Pertanyaannya adalah buah yang tidak dapat dijus adalah buah apa saja? Wah, silakan maju ke depan dan sebutkan. Wingo, searching Wingo. Sing iso ngadep maju ke depan. Nah. Sing iso ngadep maju ke depan. Langsung. Monggo. Tok, blender lho. Monggo. Apa kok? Karena kali tok. Ayo, saya akan. Main itu ora. Ora tok, Mas. Aku iso. Silakan yang lain naik ke atas panggung enggak apa-apa. Timbangannya dirapikan kue. Pak sinten Pak asmane? Suroto. Pak Suroto, buah sing mboten saged dijus niku buah napa? Maaf ya. Buah dada. Seneng royal. Okay. Yes. Pun, monggo Pak. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Ya. Ampun nganti good rokok sing boten resmi. Nah, nggih. Terus nggih Pak. Mbah rokok sing enten cukene nggih Pak. Ya. Nggih. Wis ndi? Siapa lagi? Monggo. Lho pertanyaannya apa? Pertanyaannya apa? Ya kosek toh, ini ada hadiah ini ya kosek toh. Yang berani maju ke atas panggung. Langsung maju! Ayo, langsung! Hei, Pak Yaki, gila! Bisa. Sing telu iki sapa kok iso apa? Kang aku. Kang iki. Tak kira omku jebule dudu. Eh, tak tekani. Iki kan enek dia. Kowe gelem dia? Gelem. Oh, yo wis. Sik, ben milih hadiahe dhewe. Sare ana pertanyaan. Sik, lho kowe hadiahe sing dhewe iki. Wes kapan ngandang sisan? Oh iya, pintar mele. Kowe genah genep iki. Nah. Genah. Bogo, arep bogo genep iki bodone ayam to. Iya. Iya. Kowe genah genep iki. Nah. Wis nyokono PM. Iya. Eh. Lah pertanyaane ora pengen. Lah kate koni gelem hadiah ora gelem yo. Iki piye pertanyaan kok ngono? Nah, itu yang pertanyaan ini kok ada okeh lho, kalau bisa okeh. Oh iya, iya. Oh, pertanyaannya gue gelem ya dia ini. Kok? Lah iya, gue gelem. Ya kan ada pertanyaan lagi, gue aku ngomong dulu. Woi! Apa? Nah, iso. Kayak ya dia. Gat! Lah, hakmu ya apa? Iso, mungkin ya dia ini hakmu ya apa? Pokoknya hakmu ya apa? Piye pertanyaanmu piye? Pertanyaane apa? Ayo. Ono ketek. Ketek. Lho. Ketek apa sing disenengi pemain sepak bola? Ketek apa sing disenengi sepak bola? Pemain sepak bola. Ketek apa sing disenengi pemain sepak bola? Sapa sing iso? Ayo monggo. Enten. Ketek sing nganggo jersey. Allah. Ketek sing nganggo sepatu bal. Allah. Ya mon. Ketek apa? Monyet tak gol. Monyet. Apa monyet tak gol? Monyet. Kae ngono jenenge monyet tak gol. Hooh ten. Aku iki ketek-ketek ane placenta ngono lho. Kok kayak aku? Oke.
Oke. Kalau siapa yang ada dia? Katanya ada 8 hadiah yang dua sudah. Engkau pengen ngerasain hadiah? Monggo maju. Monggo. Monggo maju. Saking penonton barisan belakang monggo. Monggo. Silakan. Monggo. Monggo Pak. Monggo Pak. Monggo Pak. Wah, bapaknya Umi. Monggo Bu. Monggo Pak. Jirolu, empat, mo, limo. Jirolu, enam. Dua iki. Iki piye? Jirolu tinggi. Jirolu, empat. Moga, Pak. Pak, moga, Pak. Jirolu, empat. Moga, lanjut. Jangan lo pun genep. Wah, aduh. Pokoknya pergi. Lek, gue neng kosmu sing kurang apa? Langsung di Pak. Nah, ini pertanyaan nih. Kipas sopo sing berjenis kelamin wanita. Bener. Kon iku jenenge wong pundi? Jepang. Jepang, betul. Iki payah banget iki. Nek kosmu ra nek dispenser. Nggih, bisa dispenser. Dispenser iki merek apa? Kosmos. Nah, saiki pertanyaane kosmos kuwi daerah endi? Mikrokosmos, makrokosmos. Kok ganti wae jawaban mbok amur ora apa-apa. Daerah Depres. Lah salah. Dhuwur Rawangan. Dhuwur Rawangan itu apa? Kosmos. Kosmos. Salah. Kosmos itu. Kosmos kuwi mburi Kendingan, cedak kampus ISI. Lah kene kan Depres kecamatane. Aku nate kon kecamatan kok penere kok. Kok iso kosmos iki? Cedak kampus ISI. Kono kuwi enek uang jenenge Pak Ramos gawe kos. Kompor napa? Sopo sih sing buta kene? Bapake pilih kompor napa kipas? Ben mboten cuma kipas. Ah mboten cuma ben rigo napa? Sama-sama punya manfaat, sama-sama sama-sama punya manfaat, sama-sama punya resiko. Bukian kipas, mungkin sakit masuk angin. Bukian nguripi kompor, mungkin sakit bisa ngobong rumah. Gitu. Resikonya pun jenengan pertimbang, ge. Penyajaran yang pertanyaan, kenapa bener-bener? Kabeh. Sesuatu, segala sesuatu itu pasti ada nilai plus dan minusnya. Ya, paham. Jadi kita utarakan dengan Arnisan, kok timbangannya geger buri lho. Dan kalau untuk kompor terus kalau ngomong manjubluk, ini disalahkan kan lho? Oh iya bener kok. Udaran si neneng kok. Pilih yang budi. Kipas. Jenengan siap masuk angin tiap hari. Si Nabi bakul gadahan tangir. Oh kali? Bakulan tangir. Cerdas sekali. Monggo. Lah pertanyaane? Oh, kuwi mau pertanyaane. Monggo Pak, pergi Pak. Ben padang. Jenengan kerokok mboten? Durung tahu. Dereng tahu. Durung tahu. Tapi kenal macam-macam jenis rokok nggih? Merek apa? Merek ngertos, kemudian napa? Rokok sing legal kali sing ilegal ngertos nggih? Cetak napa? Napa Pak? Nek rokok sing tidak diperbolehkan diperdagangkan itu rokok sing ciri-ciri pripun? Rokok
Putian. Sing boten enten merek. Oh, terus sing boten enten sing tanpa cuke. Terus sing lintingan dhewe. Lintingan dhewe. Oh, itu tidak boleh diperjualbelikan ya. Ini pinter banget. Kyai dia juga to, Pak? Tanggone. Oh, tanggone nggih. Nah, niki kompor niki kalau kula pesen mungkin enten tanggone utawa koncone utawa sedulure sing bersentuhan dengan rokok yang ilegal itu tolong demut gitu. Maksudnya sing tuku ya aja oleh aja tuku kuwi. Oleh rokok tapi tuku sing legal. Karena nek awake dhewe tuku rokok sing legal kuwi meneh pajak kanggo negara, kanggo bangun negara niki. Nggih to, entuk manfaat to. Jelas lah rakan di tadi. Setuju.
wes setuju kan setuju kayak no. Aku ra gelem. Lho, iya ta. Kowe kemaku setuju. Kowe ra ngopo? Kowe ra setuju dhewe? Ya wes tak pek dhewe lho iku. Tapi ngene iki lho. Cocok main gerau, gengsi kuwi dhuwur. Ya. Kowe mangan opo gengsi? Kowe sih digo masak ning omah. Matur nuwun karo ya juga. Pak Baroto. Pak Baroto. Wis rampung kabeh iki ayane. Wis ta iki mau. Aku kok ora ngerti ngene apa to, Le? Ana paling bocah. Heh apa? Gase mboten cak gase. Ana. Ana. Jare kompor gas. Lah iku kompore to. Golekno korek iku. Kok jare sak gase? Heeh. Lah ning sarate kok dikeprokke ndasmu sih. Lah malah. Diwe iso. Ki rame-rame iki ono apa, Kang? Wah. Iki tabah dul pres iki. Tabah dul pres. Lelah iki. Lelah. Anten acara nopo? Acara opo, Pak? Arep liwat. Iki apa, Kak? Arep ngirim calon bojo. Oh, arep de bojo sa. Oh, iya no. Iku sine apa? Hah? Sine? Yo rahasia no. Sik to semengane kok. Rene iki sebagai kanca nek kira-kira kabocan yo tak ewangi. Kabocan-bocan kok ngopo kedan? Ngopo kedan? Wah, dosa. Iki negati dalanku minggir. Lho, ora negati mungkin iki iki gaene ning kene kok iso. Boleh, boleh mas muka. Apa ini mas? Hei. Yuk petita, petiti. Oh. Mas Fahli karo kakak. Aku serane urusan karo kowe, Bali. Bosek, ora iso. Aku gelem Bali yang kotak ibu bapak ini balik no aku. Kota apa? Yo kuwi. Kuwi kotae bapak. Terus kowe ndek apa nek kowe njaluk kotaku? Aku mung dikongkon kalah Simbo. Yo. Wah, aku ditangisi Simbo. Mbokmu golek. Ayo. Le, tulung adimu kae elingno. Kotake kon nggawa Bali. Ora. Aku arep ngrusoi bandamu, aku arep ngrusoi bandane Simbo. Kowe yen arep ngiris lemah ngiriso ning kuwi tulung aja. Wis. Aku ora dagang-dagang badoken warisanmu. Aku tak njaluk iki. Bali. Ono giling iki, Pak. Ora, wis ngeyel karo kakang. Ini, kowe njaluk kotak iki. Rene. Nyuwah. Yeah.
kancamu dhewe. Susu, susu. Kayak bolo kancamu dhewe. Ora ngerti yo. Wong tua. Maaf, maaf, maaf. Atalan. Maaf. Maaf ya. Bolone dhewe mboten dayo. Ayo.
sing tenang. Aku nanti. Thank you.
ini sekolahan lo ya. Ini sekolahan lo ya. Nanti kau bahaya. Sekolahan. Pak. Mateng ini. Harap nih, harap. Coba tengah. Iya. Aduh. Nangis tulung otake aja nganti keliyo suwe-suwe sono pasal nek nyatane kowe nyolongku ning ndi mergo ki omah-omahku dhewe kuwi tinggalane bapak ora iso kuwi hak e ibu sudah jangan berteman oh tutupke nek jangan berteman jangan berteman piye to karemu jane piye jangan berteman disudahi perselisihan saya di sini sudah berdiri sebagai temang pemimpin desa ini. Ya. Saya sudah tidak lagi sebagai Gus Samsudin yang tadi. Kowe dadi tenan, Demang? Oh, tenan. Sing mbok permasalahke kuwi apa? Kotak kuwi warisane bapak sing aja nganti kliyo karo wong, Le. Ya, aku paham. Mergo rikala bapakmu isih urip, kuwi nate duweni weling karo kabeh warga masyarakat desa kene. Kotak iki warisane wong sak desa. Orang mengunggung sak desa ini nek perusak negara iki duwe warisan sing kusik to. Sampeyan aja ngawur. Kuwi genah bandane bapakku iki, donyane bapakku kok. Kowe tak bukake HP apa piye? Tak bukake videone apa piye? Lho kowe. Kusik to lek. Jaman biyen apa sih HP-mu iki? Lho, jaman biyen teknologi wis ana. Kowe iki aja kotake saiki gorene. Jo lek. Kuwi tak dolok. Kusik to lek. Kuwi lek. Ini kotak tinggalan nih bapak, ini wujud bondo dunia tinggo anak-anak lan bojone. Nek wujudnya bondo dunia, kui saikin menurut prediksimu bondo dunia kui kira-kira isinya apa? Mas Pijes Rodo Brono, iya dong kui yang dikarki jor harap tak dol loh, ora ento kui ini kue si bok ije isinya kotak ini harus tak dol kok nggo rakat rapi. Wes saiki kotake diselake kene lho, artine lho. Manut prediksimu isine Mas Pices Raja Brana. Ya. Manut prediksimu ya ngono. Padha. Saiki ngene ya. Iki sineksenan kabeh para wiranom desa kene. Ayo padha dibuka isine apa? Nek nyoto-nyoto isine Mas Pices Raja Brana. Kena mbok dol. Kuwi urusan keluargamu. Ning nek bener kandane bapakmu. Yen iki warisan kuwi ora mung darbeke keluargamu, nanging darbeke kabeh warga masyarakat sak negara iki, iki kudu diuwi-uwi. Kudu dibelani nganti tumekaning pati. Saguh ora? Saguh. Ya wis, ayo buka. Musike rada tegang. Musike rada tegang.
deng. Mas Pices Raja Bronar mbok doli. Iki ora ana bandingane nek mbok kur mbok tandingke karo Mas Pices Raja Bronar. Nilaine tetep tak terhingga iki. Lele, saya bukti bapak iki koyo ngene. Kaya ngene iki arep mbok dol mbok rapi. Ya. Ora sadar sedih. Merasa do tangisan. Awak dhewe iki sik kudu gagah njogo kawibawane abang putih. Ayo, digowo. Yo iki. Yo iki sing diarani warisan.